ning bapak aja nyembah karo Bathara Guru, bapak aja basa. Bapak iki kakange Bathara Guru. Bagong, kowe iki dewange wong tuwa kok malah ngunak-unak karo bapak. Bapak sing goblok kok. Ngunake bapakne goblok. Aku ngene iki ngabui karo kowe. Aku ora butuh tok labui. Nek bapakku du ngasorake derajate bapak. Nek ngono nggonmu mbangun papan iki mengko ora kelakon. Kelakon, kelakon. Aja kuwatir. Carane piye? Wis rasa nembung Bathara Guru tak munggane kaya ngantak colonge, Pak. Aku nek mengko nyolong kowe sregep aja kok nyolong kayu. Wingi nggawa komputer loro ora konangan aku. Panjang kowe wong edan. Gong iki Bathara Guru lho ora kaya ngono sak penake dhewe, Gong. Mun ndak malah papan durungmu pring apus ini dilebur karo Bathara Guru Cilaka. Dilebur kaya jenang. Kene iki nggone dilebur. Nuwun sewu Bathara Guru. Iya, Bagong kepiye? Kita arep ngopo? Kita arep matur karo ulun. Iya menah iki. Matur opo kita? Ngene. Ulun kudune ngerti. Semar iki kakang kita. Piye ya iki ya, Truk? Wis biasa wae to iki omonga biasa wae malah. Kita-kita ulun kaya basa anu kae lho. Kalau kaya basa Banyumas kan beda. Ada nek basa Banyumas ki nek kowe iki, nek aku iki Inyong. Nek kowe iki Rika. Ha, ngene. Rika. Wah. Malah dinggo. Ngene mawon Bungulun. Nek Bungulun nyuwun syarat srana bebono bapak kudu nyembah, kudu ndodok, kudu tata krama karo sampean, aku sing ora entuk. Yen kita ora entuk, kita ora bakal entuk kayu Dewa Ndaru kalawan kayu Jaya Ndaru. Ora masalah. Ora masalah. Ora entuk Dewa Ndaru, ora entuk Jaya Ndaru, ora apa-apa. Nek nganti sampean kelangan telung wit. Aja salahke Bagong. Apa kita wani negur kayu diundahulan Joyondaru kang mapanon yang kayangan lho ngapa aku wedi amili perhutani weta ketegara pemenemeng milik dewa atak colong aku cah nekat Bagong wis to aku ndak dadi perkara iki nek ora dadake perkara ora tekan esok mer cah kok ngeyel ora jamak-jamak ora wis kowe santai wae kowe meneng kita arep ngopo kula mboten sarujuk kula mboten matuk. Wani wan, wanten jawab. Siap-siap. Omong mbokmu. Aku arep perang karo dewa. Nggih, Pak, ngetaken dawa. Nyun pamit, Pak. Lho, tereng padha suaramu tereng. Mbok ra ora caturan ora. Nek sampeyan ajeng njaluk bapak supaya tata krama aku sing ra entuk. Lho, yen ngono kita wani karo dewa. Apa kita ora wedi kelawan para jawata? Nuwun sewu. Kula niku dadi wong ora ana sing tak wedeni. Bagong iki landhesane siji bener. Kula garis bawahi aku kuwi wong bener. Wis. Aja kok sampean. Wis. Kerubutan para dewa ora bakal aku wedi. Kita bakal luwun banjut. Kita bakal luwun banjut. Banjut iki wae, Pak. Banjut iki dipateni. Are dipateni kok? Iya. Kita ulun banjut ulun cemplungake ning kawah Candra Dimuka. Ora masalah. Gong, kawah Candra Dimuka iki nggone para wong-wong jahat. Lho, aku kan wis pantes mangkon ning kono. Aku kan ya wong jahat. Ngerti? Mboten apa-apa. Nek sampeyan iso mateni kula, ning carane sapi mang jagal sik pukulan. Mang jagal sih, nek kula wis iso mo jagal artok bleh sakarmu artok keleti sakarmu artok tongseng sakarmu ning Bagong iki menungsa tak mut sirahmu sisan ana wong lagi omongan tok ae engko nek njaluk lagu-lagu ki engko jane wis bengak-bengak ora sampeyan ae dhewe. Nek sampeyan aja ngasorke derajate bapak kula ora trimo. Bagong kita wani hantan jalan. Sing tak wedeni apamu? Gong pancen bocah iki wis. Iki nek dadi apa-apa piye? Nek ngrasak cerewet iki sar dadi kok ndak ora gek metu-metu. Kowe iki aja omong wae. Nek ditinggal omong ora metu-metu. Nuwun sewu penembahan.
Nunamet pasang Kalimantan B, tidak benar lah dunia cuma wayang tawang doang. Wangsuk ngono mangadili nuwe ana sasmintaning sun jagat wasisane Ubadara. Batara-tara. Wilujeng, Pak. Slamet tak aku, Bagong. Kula ngaturaken bekti kula katur nggih, Bapak. Tak tampa. Kowe ngabekti karo wong tuwa ora liwat pangestune wong tuwa tanpa nono. Kula pun dinggo jimat paripe ndayan ana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah, Bapak. Ora kurang kepenak. Nggonku mapan ana ing pendhapamu iki lah kok pendhapa kok saya apik, saya apik. Pengestune, Pak. Kula ragati. Iya. Pendhapa kok separo gendeng, separo plastik. Membanggakan wong tuwa kuwi. Niki seni, Pak. Ampun diukur perkara elek apike ning niki mergo saka kekuatan kula mung kaya ngoten. Iya. Sing baku kula wargamu slamet. Pengestunipun wilujeng, Pak. Kamas gareng bekti kula. Waduh. Kaya ketiban daru aku terus dibasani karo Bagong. Pamujimu, Dik, slamet tek aku. Ana ing pendhapa kene, kula ngaturaken bekti tak tampa pangestune wong tuwa tanpa nono ya, Gong. Kula pun dinggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Kamas Petruk kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Tak tampa, Cak Bagus, pangestune masmu tanpa nono. Kula pun dinggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Kejaba saka kowe aku arep takon, Gong. Takon napa, Mas? Sing ngerusak iringan iki mau sapa? Ngerusak sing pundi? Saka gending apik-apik kuwi rak karyaku to. Kowe nek arep ngubah-ubah karya iki izin karo aku. Ketoke kok nek jejer ponokawan kok gendinge alus niku kok ora wangun. Mula terus kula ganti dayoe teko. Aku jenenge kowe kuwi apa ora izin karo aku kuwi salah. Nggih kula sakniki izin. Wis telat. Wis muni kok lagi izin. Orang yang madosi sampai niku angel ya. Bagong dalam, Pak. Aku ki kaget. Barang aku tekan pendapamu kene lah kok. Kuwi sapa ning burimu kuwi? Kok kaya kowe persis, Gong. Sapa, Gong? Bapak pangling kali wayahe nggih. Putuku sing endi? Niki anak kula, Pak. Loh. Sapa? Iwan. Lah kok aku ora tau weruh, kula titipke teng panti asuhan kok. Pancen. Bapakne isih, mbokne isih kok titipke ning panti asuhan. Mangane ora ilok, Pak. Ngeri bapak nek ngertos kula niku urip kaya sewe kaya ewoh adang terus saben dina. Mergo anak kula siji niki. Wan wonten dawuh. Simbahmu rawuh ngaturke bekti. Eyang kula ngaturaken sembah mangabekti kula kunjuk, Eyang. Putuku cah bagus. Handang lemu kaya ngono. Sesuk menen nek nyandangi sing apik ya tole. Klambine batik, kathoke sapik kok topine diwalik kaya dengkele atos. Kuwi jenenge ora sopan. Nggih, Mbak. Ayo Pak Demu kae. Pak De kula ngaturaken bekti kula konjo, Pak De. Ya. Pangestune Pak De tanpa nono ya, Wan. Kula pun dhek jimat paripe ndayana ning kasantosan, Pak De. Wah, kok le iso omong rungsuwe apa ya? Pak De Petro kula ngaturaken sembah mah bekti kula konjo. Ya, Wan tak tampa. Pangestune Pak De tanpa nono. Kula pun dhek jimat paripe ndayana ning kasantosan. Pak De nyuwun duwite. Loh. Ora saru ta. Bapak kula suwun ora tau ngekek. Iya, Pak De. Bagong, dalem, Pak. Kaget atiku. Ora kaya adat sabene. Kowe kuwi
biasa nenek butuh ke bapak mesti sowan neng karangka dempel neng kok kowe nyebar layang kowe nang layang mbok tulisi nek no dina iki bapak mbok aturi rawuh ana ing pringapus kene ana wigati apa ana wigati apa gong ana wigati apa gong kok kaya wigati banget kaya ana sing wigati sing arep tok kandhakake iki ngene ya pak nyun ngapura aku wis ora basa gandeng wis alam-alaman antaraning bapak karo anak aku arep ngomongake sing dadi tekadku pak tekadmu sing piye aku ki wah piye ya pak lek arep omong iki ora usah wedi wong aku ki bapakmu nek ana apa-apa aku mesti bantu karo kowe sebab iki nek miturut aku ora mung perkaraku dhewe ning iki uga perkarane bapak, perkarane Gareng karo perkarane Petro. Saora-orane sok nek kene iki dadi bapak iki tak dadekke cleaning service. Dengkle atas yo bapakne dadekke cleaning service ora. Paling ora direktur, Pak. Iya. Lah ngopo to areng ngopo to? Susah aku, Pak. Susah siji mikir lakon. Loro lek kuwi ngomongke kepiye? Wis ora sawi giring ngringo, Gong. Tok kandhake piye? Aku ki nyelengi wis suwe lho, Pak, wis 20 taun. Nganti entuk papan panggonan sing jembar kaya ngene iki mergo lek kuwi adus keringet, sikil tanggo sirah, sirah tanggo sikil. Pamreku apa? Aku mung kepengin gawe ya kuwi wujute papan sing iso dienggo nyambut gawe para masyarakat. Papan sing dienggo nyambut gawe para masyarakat tegese kowe arep yoso apa tole? Apa ya jenenge nek basa Jawane iki? Babrik. Babrik iki. Aku wis tau rono terus. Heeh. Tegese piye? Kuwi lho pokoke dienggo nyambut gawe para wong-wong karang pradesan kene mergo ngene Pak. Aku duwe niat kaya ngene iki nggonku duwe rasa tresna karo sanak kadang tangga teparo mitra kawruh lan sapiturute. Hah. Wis terus-terang wae ya Pak, aku arep gawe papan dienggo nyambut gawe para wong-wong kuwi neng papan kene mbuh mengko dadine wujute apa kuwi urung terencana neng pikiranku. Iya. Apik kuwi apik. Mergo ngene Pak. Tare wangi kaya ngene iki nggonku duwe rasa peduli karo kiwa tengenku karo sanak kadang mitra kawruhku. Aja mung padha meneng wae nyadong karo welasing Gusti aja. Ning wong iki diwenangake budidaya. Wong sing tanpa pambudidaya kuwi nek mung arep ngenteni nugraning Gusti ambok taunana windanana ora bakal kelakon. Anane kanugrahan iki mergo menungsa budidaya sinar tandonga nyuwun kanugrahaning sing gawe urip lumantar kabisane dhewe-dhewe. Ayo bener. Nah, mula Kang Sangka kuwi papan sing jembar iki ora arep tak nggo gawe omahku sing magrong-magrong sing apik ora, Pak. Ning papan iki arep tak nggo gawe papan supaya para masyarakat kawula ku iso nyambut neng nyambut gawe neng kene iso dadi sarana pangupa boganing para kawula Pak. Apik kuwi apik Bagong. Lah kok luhur temen gegayuhanmu. Nggih Pak. Apik. Sesuk masyarakat kiwa tenganku ya didaftarke lho Gong. Masyarakatku ya didaftarke lho Gong. Ora usah kuwatir, Tru. Ora usah kuwatir, Reng. Kabeh mengko bakal tak tampung aja kuwatir. Mergo iki milike masyarakat bersama supaya iso golek pangupa boga. Gegayuhanku sing kaya ngono mau Bapak nayog yane menapa mboten, Pak? Sing jeneng wong tuwa nek weruh karo tumangkare anak sing duwe pikiran kaya ngono kuwi anane bapak ming manut, anane bapak ming seneng. Berarti bapak nyarujuki. Ya, aku sarujuk. Wah, matur nuwun, Pak. Andra, Andra. Bener kese, bener kese, ora ngawur. Andra ingkang puswito rum.
Basiring Samirana mrih Om Sekar Dadung Kong Tandanya Maweraras renganing driya Seming sakowe kok tumangkaring pamikirmu nganti kaya mengkono. Kowe ora mikir karo kahananmu dhewe, ora mikir karo pribadimu dhewe. Ning kowe mikir marang sanak kadang kiwa tengenmu sing mapan ana ning padukuhan kene. Ya kono kuwi sing diarani wong sing tresna marang sak pepadane. Sing jeneng tresna kuwi aja nganggo ukuran bondo donya. Dumeh kuwi iso nyelengi dhuwit akeh, sapa-sapa mbok wenehi, sapa-sapa mbok wenehi. Ibarate aja mbok wenehi iwak, ning wenehi ana jala supaya ngupa ya iwak mau kanthi jala. Nggih, Pak. Bapak Nayogyani ya mung apa niatmu sing kaya mengkene mau wis mbok aturake marang pepunden Pandhawa. Jernyatane kowe karo aku minangka dadi dadi ponokawaning Pandhawa minangka dadi abdining Pandhawa. Nek izin pancen dereng, Pak. Ning segera menyusul. Iya. Pun wonten napa jenenge? Tandha-tandha Ndara-ndara Pandhawa niku nek duwe anak buahe duwe gegayuhan sing apik, niku wis ora bakal digawe angel. Mesthi ora mesthi gampang gone nyuwun idi parilaing para pepundhen Pandhawa. Iya, syukur. Apa ana sing wis tok celuluki rembug bendaramu Pandhawa? Sampun. Sapa? Ndara Janaka. Lan Ndara Janaka sampun nayogyani menapa ing dadi karepe Bagong. Ya syukur, syukur. Lah terus aku tekan kene iki tok kon ngopo? Aku nek tok kon nyumbang duit aku ora duwe lho. Aku nek tok jaluki dana Prabaya aku ora duwe. Wis jelas, Pak. Wis ngerti. Aku wis ngerti kekuatane bapak iki sepira. Bondo donyamu iki sepira? Aku arep nyuwun bondo donyane bapak. Aku ya ora duwe lho, Gong. Nek kok jaluki bantuan perkara dana Prabaya aku ora duwe. Saya menek kowe reng. Nang bathukmu wis ana tulisane melarat ngono. Dadi aku sing ora njaluk kowe. Wedhus iki ora. Malah ngunekke kakangne melarat. Aku ya ora duwe apa lho, Gong. Anak Semar ora ana sing cukup. Hah? Dadi aku Dota aturi rawuh mrene iki ora tak jaluki dana Prabaya ora, ora. Sing wigati donga pangestune bapak Mas Gareng, Mas Petruk, rencanaku iki lancar nir ing sambikala. Nek ming kuwi we aku gelem menehi pangestu lan donga marang kowe. Ning kejaba saka kuwi kowe ya donga dhewe. Ketoke rasa, Pak. Kok ora mergane aku ndonga bola-bali ora tau kabul, Pak. Ning nek sampean sing ndongake sampean piye sepuh mesti percaya bakale kasembadan. Terus sak bandure. Sing dadi masalah sing dadi perkara dek malam Jumat kliwon wingi aku ora turu. Iya.
ora lek-lekan kowe. Rekae lek-lekane ngantuk. Lah terus aku ki tetulon nang ngarep pendopo nang lincak ngarep kuwi. Lah kok makler tanpa nganggo iso tak ampet mripatku sirku ya lek arep turu ki nek slingsir wengi. Jarene wong tuwa, wong melek ki bakal gedhe kanugrahane. Ah, bener. Ning mau ora iso tak ampet maklok ilang sanalika. Jroning aku turu sedhela ki aku ngimpi, Pak. Eh, kowe ngimpi apa? Aku ngimpi, Pak. Eh, iso ngimpi apa? Jroning ngimpen ki aku ketemu karo sang ngakune jenenge Sang Manikmaya. Bapak tepung ora? Eh, sik. Manikmaya kuwi Bathara Guru. Udu guru kuwi Manikmaya. Ayo, kuwi Bathara Guru. Kuwi ora mulang nang ndi-ndi ya, Pak? Kuwi iki dewa kok guru asadok lho, Pak. Eh, sik. Kok sik Bathara Guru kuwi jenenge akeh. Wo. Ya guru, ya Manikmaya, ya Jati Murti, ya Jagat Pratingkah, ya Catur Bojo. Weh, wong siji kuwi. Eh, ora wong-wong kuwi Bedewa. Jenenge pinang-pinang. Heeh. Bedoro guru omong piye? Paring sasmita karo aku, Pak. Aku jroning pangimpen iki kaya ketemu karo Bedoro guru, aku salaman terus aku ngambung astaning Bathara Guru, aku terus sekdeku mari kelu mirangake Bu Guru. Terus Bathara Guru paring dawuh karo aku. Heeh. Bedawuhe piye? Bagong, kowe nggon mbangun papan sing kinarya sarana para kawula iso nyambut gawe pangupot, buga iso kecukupan. Waton kudu nganggo disarati. Eh, sarate apa? Sarate ya kuwi kudu ana ora ketang sithik wujute kayu Dewa Ndaru karo kayu Jaya Ndaru. Gragap aku tangi, Pak. Bingung. Nguyuh sik. Oh iya. Bar nguyuh lagi bingung. Bingung aku piye iki supaya iso entuk kayu Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru. Lah gandeng aku ora ngerti, tak takokne ning tukang kayu ndi-ndi sing jeneng kayu ngono ora ana. Anane Jati. Singon saiki sing usum. Heeh. Mula aku terus ngaturi rawuhe bapak. Ingkang wigati bapak iki gandeng wis sepuh, wis wareg dahar gempalane jagat legiasi ning kahanan. Tur bapak iki jarene lho miturut omongane wong iki dewa, mbok nyata mbok ora. Aku tak nyuwun pirsa, Pak. Kayu Dewa Ndaru lo Jaya Ndaru kuwi jane neng ngendi nek isih wujud wit tak tegore, tak nggone syarat. Ning nek wis wujud kayu le dodol sapa tukune, Pak? Piye? Kosek aku tak mikir. Nek miturut sak ngertiku lho. Miturut sak ngertiku Dewa Ndaru Jaya Ndaru kuwi papane ora ning jagat. Waduh. Nanti iki? Papane ning kayangan. Kayangan Suralaya. Berarti ndak tak liwat jalan tol. Lho. Suralaya. Saka kene cerak lho, Pak. Suralaya. Wah, wow, tak kira nek Surabaya e. Lah. Panjen saidan Suralaya. Suralaya iki nggone sapa? Suralaya iki nggone Bathara Guru. Sekolahan, udu. Aku ana gurune. Wah, cah edan. Aku nganti jagongan rasane ra betah aku. Suralaya iki papan pelenggane Bathara Guru. Ngono, guru iki lenggahe ning Suralaya. Umar Bakri, udu. Jelaske, Pak, jelaske, Pak. Ayo nang ngapura aku iki. Nuwun sewu karang wong ra ngedong e. Nah, Suralaya iki papaning para dewa. Walah, sampean ngendika ngene malah dong mau-mau. Omahe dewa ngono ta? Omahe dewa. Lah, sing mapan ning kono kuwi jenenge Bathara Guru kuwi dewaning para dewa. Nek arep nyuwun pewujutan ning mapan ana ing kayangan iki kudu widi palilaing Bathara Guru. Lah nek kowe arep njaluk Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru mau, kowe nyuwun widi palilah karo Bathara Guru. Wo.
carane munggah nang kayangan, munggah liwat Ondorante. Weh. Ondorante ngendi nggone? Ah, kuwi papane ana ing sak caketing Gunung Himalaya. Amalia? Angel ya Pak munggah, kowe angel. Ora saben titah iso munggah. Sing jeneng kulino munggah ana ing Ondorante, ana ing repat kepanasan tu muli mlebu ana ing Kori Selomatanggep Windaramu Janaka. Waduh, ana ing Ndara Janaka tak suwune pambiyantu munggah, ning kayangan mesti ra kersa. Ha mestine ora gelem. Wong kuwi wigatimu sing diperlu kowe kok dadak utusan Ndaramu Janaka. Nek kowe duwe niat ya apa sing dadi syarat sranane digoleki, digayuh. Aning aku ora mungkin munggah ning kayangan, Pak. Aku mesti bingung. Kayangan iki nggone sapa wae? Werna-werna. Ana swarga Maruta, swarga Dahana, lho. Kaca ngerang. Lan sak piturute iki kayangan pirang-pirang. Ha, kuwi engko nek aku keblasuk piye? Ayo. Monggo ngono nek ana ta kayangane Bathara sing tukang jabut nyawa iso, Pak? Ya Madipati. Nah aku munggah nang kayangan dodok-dodok kori sing metu ya mau dipati jabut nyawaku aku mati. Oh. Ada? Kisi Iwan piye? Ayo. Lah terus, ha iki ngene. Mula aku mau ora nembung karo bapak, ora njaluk probeya, ora njaluk apa-apa. Ning saiki aku njaluk sak biantune Bapak Semar. Aku mbok kon ngopo? Cerita sing wis mebar ana ing jagat bapak iki jane dewa. Ha to? Nek ora kleru sampean ki titisane Sang Hyang Ismangun. Oh, cangkeme ngawur to. Ismaya. Heeh, Ismaya. Kuwi kakangne Bathara Guru. Lah, kene kowe paham, ngerti wae. Mergo aku maca setengah percaya setengah ora, Semar kok titis dewa. Nek titis dewa iki ora bakal uripe Semar kepenak. Utawa ora bakal uripe Semar sengsara. Ning mesti kepenak. Ning sepenak-penake kowe iki ya mengkere terus. Apa ya bener kowe titis dewa? Percaya kena ora kena. Weh lah kaya majalah. Percaya kena ora kena. Nang aku ora nganggep awakku titis dewa. Dene ana sing nyebut kaya ngono, monggo wae. Gandeng aku percaya karo bapak, mula bapak tak suwun dina iki iso ora iso ngrawuhake Bathara Guru kuwi mau. Nek wis tekan kene, nyuwun Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Nek Bathara Guru ora entuk, sampean kakangne adine orang ngeneke Jaya Ndaru Dewa Ndaru ngamuk nang kayangan, Pak. Wah, jian. Bocah nek duwe kekarepan kok sak penake dhewe. Piye, setuju ra? Nek pancen Bathara Guru kok njaluk tumbal, sing ditumbalke kowe ya reng, hus. Antil mencelat ora. Ana menungsa kakange arep ditumbalke. Ngono lho. Gawes, Pak. Please. Bagong omongane jan. Ayo karang saploke sawung ro Iwan iki aku. Omong aku dadi rada modern. Hei, iki kok malah gegayuhamu kok malah nganggo dadak ngrawuhke dewa barang. Sik, mengkari gelem apa ora? Nek bapak ora kersa, ya wis ora masalah, aku ora meksa. Nek nganti aku wani karo bapak iki kaya ngapa dosa sing tak sandang wong aku ki anak kok wani meksa karo wong tuwa. Ha ta? Ning bapak tak anggap ora tresna karo aku. Gegayuhanku sing wis menteng-menteng kaya ngene mandek ming perkara sampean. Wis. Dadi nek sampean ora ngrawuhke Bathara Guru nang pedukuhan kene iki wiwit dina iki coret akte kelahiran. Aku mau dadi anake Semar. Aktemu semprene rung dadi. Ora tak urus kok cenan. Men aku ora entuk warisan ta. Panjen setan ran. Nenek bapak setuju saguh Bathara Guru rawuh tekan kene, aku matur nuwun. Nek bapak engko ora gelem nembung, aku sing nembung, ora usah kuwatir. Aku sing nembung langsung karo Bathara Guru. Nek Bathara Guru maringake matur nuwun, nek ora bapak sing ngamuk. Lho. Piye to iki kok mulet iki? Sing nembung kono kok sing ngamuk aku. Aku nek kon ngamuk aneh, Pak. Moh.
Aku wegane kon ngamuk, mula bapak sing kudu ngamuk. Bapak ora trimo karo Bathara Guru. Ing atase aku ki anake Semar. Semar ki titis sing dewa. Berarti aku ki isih turasing dewa, termasuk bagian kulawarga dewa. Nek bapak ora iso njaluk dewa Daru Jaya Daru asli wis to. Tak suwun bapak ngamuk. Ngono wae wis. Wis ora ha. Wis gak cakat-cakat iki wektune mepet e. Apa perlune gak wis? Ah, piye Nala Gareng? Wis turuti wae, Pak, turuti. Engko perkara Bathara Guru ki ngidini apa ora? Wis kuwi perkarane Bagong. Wis truk piye? Pun mang turuti mawon, Pak. Bagong nek wis ngono kuwi wis mripate abang ngono kuwi wis medeni. Ora apal karo lagak-lagakane Bagong kok kowe, Pak. Anak pirang-pirang tahun kok ora tau ngapalke lagane. Ah, mataku abang. Cangkem kule omong cerewet ngene iki. Iki nek ora didepi sego ora mari aku, Pak. Ha, ngandel ora ame ngelih ta ora. Ya wis. Ya wis piye? Aku sing arep nyeluk Bathara Guru. Nyeluk ya apa? Semar kok kata-katane nyeluk. Aku sing arep ngrawuhake Bathara Guru. Wah, matur nuwun, wah, wah, panjen bapakku tenan kowe. Engko nek kira-kira Bathara Guru tekan kene disuwuni ngampil Dewa Daru Jaya Daru, ora ngeparengake bapak nesu ya. Eh, ya engko aku tak nesu. Ning aku ki nek ora dilarani ora iso nesu. Engko agajul. Eh. Wis rasa kuwatir engko langsung tak gadul saka mburi bapak menesu. Eh. Ya wis engko ndak kowe cerewet bae ora rampung-rampung perkarane coba aku tak matek aji pameling. Piye maksude? Ngundang Bathara Guru. Nggih. Ora dorame lho, Neng. Truk. Bapak arep matek aji pameling. Ya, muga Bathara Guru bek rawuh, bek lega pikirmu. Bathara Guru ya kene rawuh lega pira. Heeh. Kowe kono dolan sik, Pan. Nggih, Pak. Bu, kok suarane kaya aku, Truk? Ayo mbuh ya. Wis mulak-malik suarane. Engko gak kowe urun, Reng. Kok antil dasmu modar ora. Kok aku kok ya curiga e. Ngerti-ngerti kok suarane kaya kowe. Wah, jan tratapan iki. Gawe, Pak. Iya, kowe meneng ora gambleh wae. Iki wis arep wiwit semedi kok malah omong wae. Ya wis gak semedi, Mir. Tan samar pamoring sukma, sukma. Sinung maya winaya ing asapi. Semi mentaleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping ngaluyup sapa sing ngempul pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati ing iling-iling diwongi Jawanta nalika semanten tingkem netraning kula Semar Badranaya tanon ingkang pinindhet kejawi amung angrap pamantram sakti aji pameling hanibari rawipun nengge Sanghyang Manikmaya Sang Hyang Bathara Guru dadak sakoleng mangke sang inggiling padukan pringapus wonten mendung angen danu dupa piyak kang mendung unyang madyapada Sang Hyang Jagadgiri pratingkah wonten ing padukan pringapus dadosaken kejob kang samyamulat.
Sumangati Sinong Watu Ceket Kinari Among Mbak Lumembak Mbak Ing Samotro Lingguh ngisor Bathara Guru wis rawuh. Iki dewa apa pemain sirkus, Pak? Eh, badut tenan ora. Mau kon ngrawuke Bathara Guru kok saiki ngunekke kaya ngono. Tangane kok papat. Malak kuwi jenenge. Bathara Guru ki tangane papat. Nek tuku klambi nang ndi? Mesthi dadak ngadekke. Anjen badut tenan kok cah siji kae ora. Kaya orang duwe walate sapa-sapa lho, ora kena walate sapa-sapa nek omong sak penake dhewe. Manik Maya Badrarja sak praptamu Bathara Guru. Mastu nama Sidam Sekaring Bawono Langgeng Kakang Semar. Tansah winantu ing suka Basuki Suwan kula niskala. Kepareng kula ngaturaken Pudya pangastawanipun ingkang rayi kunjuk. Ya tak tampa. Pangestuku tampanana ya guru, kula pundhinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Kakang Ismaya. Pukulun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Yaya nala garing lumampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pundhinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah pukulun. Yaya garing kaya wis ora kurang prayoga. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya pono kawan Petruk ndak tompo orang liwat pengestu lun tanpa nono kula pundhing kejimat paripin bahaya nono ingka santusan dipun sekecakan lenggaipun pukulun. Iya Petruk kaya surah kurang merayuga prapto ulunonon paduku aning Bagong. Bathara Guru pukulan ora pukulan mukul raimu iki apa piye? Pukulan kula ngantrangen sembah mabekti kula konjuk pukulun. Iya Bagong ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Bagong pukulun sanes kita. Iya nanging ulun nyebut kita ya kanggo sebutan kita. Kita piye maksudnya? Kula ngaturaken bekti kula konjuk. Iya wis ulun tampa. Pangestulun kita tampani. Oh, ditampani bareng-bareng. Kita. Wah, ya wis sak goblok. Kita iki kowe. Aku kita. Heeh. Nek aku iki ulun. Sing positif aku iki ulun apa kita? Kok kowe muni kita iki kowe ulun iki aku. Aku iki ulun apa kita? Ulun lamun nyebut kita kuwi kita. Lah, kowe modhi are ora kowe. Iki suwe lho engko tenan. Nek ora paham angel iki, ulun nyebut pribadi ulun kuwi ulun. Oh, ngaten. Iya. Dadi lamun ulun nyebut kowe kita. Kula niku kita. Iya. Lamun aku ulun. Oh, nggih, pukulan kula tampi wonten asta kita. Mereng sambi kalau bekti kula konjo wonten ngatenipun paduka ulun nggih pukulun. Petro wonten dawu. Piye Petro cemplunge kawah condo di muka mawon. Sampeyan cemplunge kawah kowe kuwi. Yo, dadak nganggo klambi renang ora. Padha koyo nggon kuwi kawah condo di muka papan neraka lho, Gong. Weh, yo aja. Aku ora mati kok. Bagong pangestu wonten tampanana. Kebat kula tampani. Nering sambi kono dipun sekecaken anggen jengan dhewe lenggah. Pukulun, iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Mekaten nggih. Apa to sababe dene ulun karawuhake ana ing padukuhan papan dunung kita Bagong?
wekdal sak cepakipun kula aturaken dhateng Kakang Semar, Bapak Semar. Mir. Wis ngomong, Mir. Kowe mundura, siap. Aku tak omong karo Bathara Guru, ora usah dadak melu-melu omong, mengko ndak malah Bathara Guru kagol atine ora maringake apa sing mbok suwun. Nggih, Pak. Guru wonten dawuh Kakang. Sing gedhe pangapuramu yen tak aku ngrawuhke kowe ya. Ya senajan aku kuwi tata lair lo batin, aku dulurmu tuwa. Ning aku ora duwe wenang ngrawuhake dewaning para dewa. Jering kemangreh para Jawata kuwi adiku Manikmaya. Mboten dados menapa Kakang Semar. Menawi jenengan dika Kakang betah kelawan ingkang rayi, kula tartemtu namung sumadiya ndherek. Dateng ngerso paduka Kakang Badranaya. Iya, matur nuwun, matur nuwun. Ha iki ngene. Rawuhmu ning omahe Bagong, lan aku saiki mapan ana ing kene iki. Jane aku rak ping nampa penangisi anakku lanang Bagong to. Lho. Nami penangisipun Bagong sebabipun menapa? Bagong kuwi duwe gegayuhan. Ya kuwi bakal bangun papan ana ing kene iki dadi papan sarana nggone para kawula bisa makarya lan entuk pangupa buku. Ning jarene Bagong kuwi ngimpi, impene Bagong supaya rancak nggone padha mbangun iki mengko kudu nganggo srana ora ketang sithik ya kuwi kayu Dewa Ndaru lan kayu Jaya Ndaru. Mongko mapane neng kayangan. Mula tumuli aku ditangisi dening anakku lanang Bagong, gandeng aku kuwi disebut Kakangmu Bathara Guru, aku Sang Hyang Ismaya. Mesthi wae aku iso ngrawuhake marang Manikmaya. Tumuli aku ngrawuhke marang adiku Manikmaya ning pengapus kene ingkang wigati. Mbok ana mulunging atimu karo anakku Bagong. Mari ngono, ora ketang sithik. Ya kuwi wujuding kayu Dewa Ndaru lan kayu Jaya Ndaru. Men supaya Bagong gone mbangun papan iki mengko rancak ning sambikala nganti tekaning paripurna. Yen kowe njaluk ijol ijole apa, yen kowe njaluk liru-lirune apa mara gage kowe matura karo aku. Nang jeneng aku wong tuwa kuwi ora tetep bungan anak polah bapak kudu kepradah. Nek anakku wis polah bapakne ora pradah, ndak dikira aku muspro le anak-anak. Ing ngatasé anakku nangis kok aku wong tuwa meneng bae. Ing ngatasé anakku njaluk kok aku mung mangku tangan. Ora nuruti karo karepe anak, engko ndak dikira aku seneng anak-anak ning ora iso nuruti karepe anak. Mekaten Kakang. Iya. Menawi tulo mekaten menapa sampun paduka ngendikaken kula sampun nampi. Syukur, syukur. Lah terus wangsulamu piye? Mungsuhmu. Selaminipun kula menika dados diwaning para dewa, sinembah para Jawata, para kawula. Estu ning manah kula menika tasih gadah raos gelo, Kakang. Lah ngopo? Lah aku mbiyen tok singkir-singkirke supaya lunga saka kayangan mbok wadul karo Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Tunggal. Nalika aku padha gojek karo Kakang Tejomaya tok kandhak nek padha regejegan. Mung kepengin rebut dadi dewaning para dewa wekasan aku didukani terus dikon nguntal pagering gunung sih kulon lan pagering gunung sih wetan. Dumuni rusak ragaku kaya ngene terus didungke wong saka kayangan. Lah kowe wis meneng gone nyingkirke karo kadang-kadangmu dulur-dulurmu kabeh tumuli kuwi dadi dewaning para dewa. Kuwi sing tok gayuh wis kasembadan. Mula aku tulungono, aku sing wis trima urip ana ing jagat iki, gage tulungono srana kowe nulungi karo anakku. Babakan perkawis menika. Estunipun boten dados petangan kula. Lah terus namung kemawon selaminipun kula winisuda dados diwaning para dewa, nuwun mangapunten. Kakang Semar, tasih wonten kagol kogeling manah kula, pendak-pendak kula lenggah wonten ing Sela Kandawaru binangun. Wonten ing Bali Martiyuku ndo manik aglar sanggening para Jawata, para widodara widodari samya manembah dhateng Manikmaya inggih ingkang rayi. Sedaya para kawula mboten wonten ingkang wantun mrengkang kaliyan pranatanipun Bathara Guru.
sedaya para titah ing mapan wonten ing jagat mboten wonten ingkang wantun merengkang dhateng dawuh parentahipun Manik Maya. Namung kemawon wonten setunggal titah wonten ing jagat ingkang dumugi sak mangke mboten purun nyembah, mboten purun tata krama kaliyan Bathara Guru. Sapa kuwi? Lah kok dadi menungsa kok nekate ora jamak, wani ngranyak ora tata krama, wani ngranyak ora nganggo gaungku karo Bathara Guru, apa ora wedi karo Soting Manik Maya? Kakang Semar, Bagong badhe kula paringi kajeng diwon daru ing Jayandaru, menawi titah setunggal menika purun nembah kalian kula saha purun ginakaken tata krama mawi basa mboten ngoko kados ing sampun dipun tindakaken. Kosek kuwi jane sapa ta kuwi? Sapa menungsa kok nekate kaya ngono? Mboten sanes kejamin amung Kakang Semar pribadi, Kakang Semar piyambak. Monggo kula aturi ngaliti dhateng kawontenan panjenengan. Kula menika diwaning para dewa, nadyan panjenengan menika kadang kula mestinipun kedah ngagungaken asmanipun Jawata, ngagungaken asmanipun ingkang rayi. Dipun mirsani kawula semanten kathahipun teka Kakang Semar mboten ngatonaken anggen jengandika ngajeni dhateng diwaning para dewa. Panjenengan mboten purun nyembah kaliyan Bathara Guru, panjenengan mboten purun ginakaken tata krama. Menawi Kakang Semar kersa nyembah kaliyan Bathara Guru, kersa ginakaken tata krama kaliyan pun Bathara Guru, kula badhe maringi kajeng Dewa Daru itu ing Jawa Daru kelawan pun kawan Bagong Kakang Semar. Rasa ojo syaratnya gampang ora pak, nek dipikir tata lahir pancen gampang, ning batin ning ati ngerusak kuwi pak. Kok iso ngono? Wis ora pak, aku mah nek panjang aku kelakon aku ngorbanke derajate wong tuwa. Aku mah nek panjang aku kasembadan ning aku kudu ngorbane karo harga dirine bapak. Aja wis ora nganggo kayu Dewa Daru, ora nganggo kayu Jaya Daru ora masalah. Neng bapak aja nyembah karo Bathara Guru, bapak aja basa, bapak iki kakange Bathara Guru. Bagong, kowe iki dewange wong tuwa kok malah ngunek-unek karo bapak. Bapak sing goblok kok. Ngunekke bapakne goblok. Aku ngene iki ngabui karo kowe. Aku ora butuh tok labui. Nek bapakku kudu ngasorake derajate bapak. Nek ngono nggo mbangun papan iki mengko ora kelakon. Kelakon. Aja kuwatir. Carane piye? Wis rasa nembung Bathara Guru tak munggane kaya anak colonge, Pak. Aku nemen kon nyolong kowe. Sregep aja kok nyolong kayu. Wingi nggawa komputer loro ora konangan aku. Pancen kowe wong edan. Gong, iki Bathara Guru lho ora kaya ngono sak menehe dhewe, Gong. Ngono ndak malah papan dunungmu pring apus dene dilebur karo Bathara Guru cilaka. Dilebur kaya jenang. Kene iki nggone dilebur. Ulung sewu Bathara Guru. Iya Bagong kepiye? Kita arep ngopo? Kita arep matur karo ulung. Iya meneh iki. Matur apa kita? Ngene. Ulung kudune ngerti. Semar iki kakang kita. Piye ya iki ya, Truk? Wis biasa wae to iki omongane biasa wae malah. Kita ulun kaya basa anu kae lho. Kalau kaya basa Banyumas kerak beda. Ada nek basa Banyumas ki nek kowe iki nek aku iki inyong. Nek kowe iki Rika. Ha, ngene. Rika. Wah. Malah dinggo. Ngene mawon Bungulon. Nek Bungulon nyuwun syarat srana bebana bapak kudu nyembah, kudu ndodok, kudu tata krama karo sampean, aku sing ora entuk. Yang kita ora entuk, kita ora bakal entuk kayu Dewa Daru kalian kayu Jaya Daru. Ora masalah. Ora entuk Dewa Daru, ora entuk Jaya Daru, ora apa-apa. Nek nganti sampean kelangan telu luwit. Aja salahke Bagong. Apa kita wani negur kayu Dewa Daru lan Jaya Daru kang mapan ana ing kayangan. Lho, ngopo aku wedi? Amene perhutani wae tak tegor. Pamane meng milike dewa.
Atak colong aku cah nekat e. Eh, Bagong wis to aku ndak dadi perkara. Iki nek ora dadekke perkara ora tekan esuk, Mir. Cah kok ngayal ora jamak-jamak ora. Wis kowe santai wae, kowe meneng. Kita arep apa? Kula mboten sarujuk, kula mboten matuk. Wani wan, wonten jawab. Siap-siap. Omong mbokmu. Aku arep perang karo dewa. Nggih, Pak. Ngisangken dawuh. Yen pamit, Pak. Lho, tereng padha suaramu tereng. Mbok ora ora caturan ora. Nek sampeyan ajeng njaluk bapak supaya tata krama aku sing ra entuk. Lho, yen ngono kita wani karo dewa. Apa kita ora wedi lawan para jawata? Nuwun sewu. Kula niku dadi wong ora ana sing tak wedeni. Hah? Bagong iki landhesane siji bener. Kula garis bawahi aku kuwi wong bener, wis. Aja kok sampean. Wis. Krubuten para dewa ora bakal aku wedi. Kita bakal luwih banjut. Hah? Kita bakal luwih banjut. Banjut iki wae, Pak. Banjut iki dipateni. Are dipateni kok? Iya. Kita luwih banjut luwih cemplungake ning kawah Candra Dimuka. Ora masalah. Gong, kalah Candra Dimuka iki nggone para wong-wong jahat. Iya, aku kan wis pantes mangkon ning kono. Aku kan ya wong jahat. Ngerti? Mboten apa-apa. Nek sampeyan iso mateni kula, ning carane sapi mang jagal sik pukulan. Mang jagal sih, nek kula wis iso mo jagal artok boleh sakarmu artok keleti sakarmu artok tongseng sakarmu ning Bagong iki menungso tak mut sirahmu sisan ana wong lagu omongan tok ae engko nek njaluk lagu-lagu ki engko ana wis bengah-bengah ora sampeyan dhewe. Nek sampeyan ajeng ngasorke derajate bapakku ya ora trimo. Bagong kita wani sampean jawon. Sing kawon dene apamu? Gong pancen bocah iki wis. Iki nek dadi apa-apa piye? Nek ngrasa cerewet iki sar dadi kok ndak ora gek metu-metu. Kuwi aja omong wae. Nek ditinggal omong ora metu-metu. Mulai bocah. Mulai. Iki maksudnya bedara guru gak metu coba menesu terus gelut terus apa perlu nih terus lakonnya diterusnya kami hae terus kita wangi karo kadewatan sing kula wedani napa nih pokoke semar kak wong atuamu kudu basa kudu nyembah kawan ulun ulun paringi syarat ini kok butuhake mboten nek kudu semar basa karo sampean semar kudu nyembah karo sampean kula ora entuk syarat ora apa-apa ning basa baline sampai orang menengke bulan baru jalan baru rawe andas malang tak putung kita wani harus panjangan lu sehingga berdiri apa lu ayo ini di papan meneter kadir bayar di kubur kalau dua cembungan yang kawah contoh di muka siap ayo orang bakal aku lagi rupa wani jembar wani kami kami apa ya Mir? Mula-mula penyakitku kira mari-mari ngerasa ke Bagong aku dati kue wani lo bedoro guru ini sing akon sopo gak ada sing akon? Aku dati wani aku mau nekat kok nek gue nekat kue rintuk kayu dulu baru jauh baru rintuk ada masalah kenapa? Lah mau jari untuk sasmitane bedoro guru panjang iya. Nah bapak mau bantu karo kowe kok kowe malah tuh minta duit karo mu piye? Ora piye-piye? Nah terus aku kan piye? Kan bro. Piye to cah aku ngene bingung to cah iki. Padahal guru piye kok? Wis rasa do kuatir, rasa do bingung santai. Tak tandangane. Waduh. Dewa lho, Gong. Yo ngapa? Yo ngapa nek dewa? Dewa nek pakar dinelek wajib diwangeni, Tru. Oh, nek cara aku ngono, sapa wae sing lungguh ning apa jenenge papan sing dhuwur dhewe, nek pancen salah wajib diwaneni. Ora usah kuwatir, Pak. Wis mati tak wujutane. Ngono ya. Wis men, ngopo aku urip yo mung dolak-olak mundring kok.
esok rong ewu, sore rong ewu, boros ora jamak-jamak. Ayo kebangetan ngembere kok yo nyicil. Ah, orang yo kan yo go kebutuhan liyane terus. Iya. Wah, ya wis sak karepmu nek pancen kaya ngono. Nek kowe pancen wani kandhangono, kandhangono. Eh, kala gareng aja ngewangi Petruk, aja ngewangi ndak kelepetan dedusan. Wis ben. Tak nonton kaya ngopo jogete anakku Bagong. Ora mung cangkeme tok sing ombo kuwar-kuwar. Ning kudu tekan tumandange ya kudu nyata. Oke, oke, padhake aku ku wong jireh. Padhake aku wong kalahan. Wis, Semar rasane ngendi iki? Ora rasane ngendi lek? Ya. Tentu rasane ngendi? Ya. Aku tak mangkat medhoke Bathara Guru. Nyatati lho, Gong. Bathara Guru kancane pirang-pirang. Ora masalah. Kancaku ngenteni nang angkringan pirang-pirang. Ketapke beres. Aku iki rame ngijen rene padahal nggo karyawan rombel. Apa ngene iki jan ora aku yang rombongan. Dadi aku ora dewa-dewa to. Ora meneke dewa daru jalan daru. Aku sing bakal nyokok nungguin para dewa. Ya, sakmene. Wis terus? Ya. Ayo, Pak. Heeh. Tuhan, ya, sing hati-hati kono. Seneng aku nunggu adi sing ngomong apa ya? Ora adem. Parang ya, Pak. Eh, ya sing hati-hati. Wis, lenggah sing kepina. Heeh. Aku mangkat aku. Heeh. Wit. Ono apa ora sida? Aku perang kok artiku ora nyaman ya, Pak. Ora nyaman apa? Ketak kandhani, Pak. Heeh. Apa ya? Aku sok WA, aku sok ngene ya. Napa reng? Ora kok. Ora yo iki wong tuwa senengane yo aneh-aneh ora. Saya engko kesibukan kok, Tru. Kesibukan dhuwurmu ngocok yo ngono kok ya. Tulung dijagake ya, Pak. Eh, iya iya iya. Ya? Heeh. Engko kok dhewe seneng. Eh. Dapurmu mau bojomu bisu. Justru kowe malah ora nyuwara. Pon lan gasen kekeca ya Pak aku tak mertu njawab eh yo sing ati-ati Bagong kok petoke aja kuwatir meh. Kenapa Pak? Kok netrane Bapak kok kembung-kembung kaya wong arep mumun arep nangis. Tak kira anakku sing pancen bego dhewe iki Bagong. Lah kok tadi le mikir karo kahanane para kawula kuwi wetengene kok tenanan. Ora ono. Jebul aku tadi tulus lahir batine nggone kepengin menehi papang pakaryan kanggo para kawulane sak badukan pring apus. Syukur-syukur Bagong. Bumbung isi madu jabamu elek nanging jeromu lah kok kaya ngono kahanane. Ngono bener ngendikaning para sepuh girusi jalma tan kena kinira nadan jabane agal gruwal-gruwal nanging batine lembut kaya ngono ah ora ono yen ora anakku Bagong. Bareng Mbak Sawang Bagong saya aduh medun saka pendopo. Wis ora katon lakune kok atiku melang-melang yo ninggal jejabang tepi ning balumbat. Hei, bapakmu kok kuwatir karo anakmu utawa anakku Bagong ngono gareng apa kowe ora ngiman karo adikmu. Susule.